Monggo Mbak Niken. Monggo mriki kula empang. Pak Margono wis ngenteni Mbak Niken aturan mriki. Mbak Niken matur nuwun. Nggo mercon to kan? Pak. Lah kuwi muni kuwi. Nggih, kula briefing ya, Pak. Nggih, kula pokoke jumeneng ngoten mercone kudu ngoten. Wah iya. Ngono, Pak. Ah iya. Kuwi penghormatan kanggo sampeyan saking Pak Margono ngono kuwi. Mergo sampean nek nembang suarane banter, mula dihormati ngangge bantere mercon kaya ngono. Ayo nggih. Aduh, sehat ya, Nduk? Alhamdulillah, Pak, pangestune, Pak. Bingung apa ora mau keblasuk apa ora tekan kene? Alhamdulillah mboten. Kan nonton Google Map. Ana Google Map aku tekan sawah-sawah mau. Enggak, mau emang melewati sawah-sawah, Pak. Oh iya, berarti bener sing didhawuhke Pak Margono. Mriki kampung baru niki anu Pak, dikupeng Sabin. Berarti etan kulon lor kidul sawah kabeh. Nggih, nggih. Nggih. Ngono kuwi. Mau nggih sempet munyer-munyer, Bapak. Bingung to kowe? Munyer-munyer kuwi. Sing bingung sopir kula, sanes kula. Nek kula nggih tinggal menikmati perjalanan aja. Kowe wis tau, Nduk, ngemplok mercon bledhos ngono wis tau. Nggih dereng to, Pak. Lan jenengan apa sampun nate? Urung. Mun ditakoni bingung ora mbok muni bingung sopir kula Pak mau kok mboten. Mok mubeng-mubeng ngomong apa lho ngono. Lah nggih to, Pak. Leres. Ya bener ning ora kudu dimlahakne kaya ngono kuwi. Saya kan hanya menjelaskan to, Pak. Ya maaf to, gitu aja kok salah. Ngene salah. Maaf to, Pak. Heeh, ngene salah, ngono salah. Iya. Rewel. Kowe ora ngerti to tembang rewel? Ora ngerti to? Urung kowe. Gimana itu? Kuwi viral-virale tembang rewel iki kowe sik nang pucuk pelem kowe. Sepil. Ngomong terus terang ngono kae lho. Terus akhire dadi kae lho nggen iklan. Terus terang terus kae lho. Ayo. Marem ya sawane nganjuk. Alhamdulillah, Pak. Niki wau perjalanan no gremis to, Pak. Terus teng mriki wau kula mandeg to Jawa, deres, Pak. Alhamdulillah saniki pun terang. Mirsani iki lho para penggemarmu semono akeh piye? Nggih, kula alhamdulillah seneng banget, Pak. Sing seneng karo sampeyan ora mung sing nom, sing sepuh ya seneng, sing kakung, sing putri kabeh mencintai seorang Niken Salindri. Iya, Kudu bersyukur lho, Nduk, kowe kaya ngono kuwi. Iya, Pak. Ora ngger sinden, ora ngger penyanyi entuk wahyu kamulyan nganti kaya sampeyan kaya ngono kuwi. Nggih. Aku ya seneng nang omah sampeyan saiki wis duwite dilumpukne, nggih usaha, buka apa kuwi jenenge bordir, buka sablon terus duwe percetakan. Wah, mantap kaya ngono kuwi. Nggih, Pak, pangestune. Ngono kuwi. Yo nembang caping gunung coba kaya apa. Saben bengi. Wah, sonku ya jebol-jebolo. Ayo. Jembleng, Mas. Eman-eman lek Niken kira dijenggleng. Ayo suarane bianter dikembari karo swara gamelan kaya ngono. Jos temenanan. Lanjut, Nduk. Yen memajang menganggo janur kuning Biasane nggen kene iki tak kudange anakku. Lah cara lawas ngono kuwi. Gandeng sing nanggap kuwi Pak Margono, tak kudange Pak Margono. Ayo, Nduk. Oh, ngaten. Ngono. Lah kowe mesti Terus kendel. ada lanjutannya lagi enggak?
Enggak enek ngono kuwi. Ayo. Tak kudange Pak Margono. Sing bagus-bagus dhewe. Sing ireng-ireng dhewe. Kowe iki diarani kon bagus malah ireng lho. Ya kula nglanjutne lho, Pak. Oh iya iya, Ning awake sehat. Nah. Mbok dikumpliti Pak Margono kok no tok ora. Ya ngono kuwi. Pundi wae Pak Margono? Pundi? Oh, malah dikutang delik kok mana. Iya. Wedi karo sinden ayo. Ayo ngono kuwi. Ndek. Nduk, niken. Sampeyan anggere tanggapan karo bapak kok mesti ngangge bayak sing sederhana prasaja ngono ngapa to, Nduk? Adate lek nang campur sari lek pacakmu kaya Batman ngono kae. Kok Batman to, Pak? Lah nek suwir-suwire ngono ya lho. Nah, kok Batman to? Lah apa? Kayak Teletubbies. Teletubbies ayo. Wingki-wingki ayo. Nyapa, Nduk? Iya, karena kalau campur sari itu kan harus menampilkan sebuah gebiar ya Pak ya. Oh, glamor ya? Kalau konser itu harus menampilkan harus beda daripada yang lainnya. Lek ning wayang? Lek ning wayang kan kula ndamel ngeten iki nggih mergi kula nyamane ngeten Pak. Nyamane ngono. Nggih, kula lek malah ndamel sing glamor-glamor terus sing benten ngoten niku malah kula niku mboten pede biasane. Kok beda karo Mbak Tutik? Lek ora tak pengingi udele dikek edop ae kowe ae. Ben iso lap-lap Tutik teko ngono ae. Wis matur nuwun Nduk, lemu ngrungkepi malah panyuwunku gandeng sampeyan ki sing tresnani akeh. Dadi ning sanggare bapak karo ibu ki akeh bocah cilik-cilik SD, SMP sing pengen belajar nyinden mergo cita-citane pengen dadi sinden kaya Niken Salindri akeh. Wis sumpah ngono kuwi. Gandeng sampean menjadi pedoman, menjadi panutan seorang budayawati yang hebat, sampean kudu menunjukkan kepribadian yang luar biasa. Nggih, Contoh sing apik, ngono ya, Nduk? Nggih, Pak. Nggih. Yo coba kaya apa. Terus Oh. Sip. Kompak karo Madangkara. Ya, mergo ya meh padha Mayangkara karo Madangkara. Ayo. Ya kan? Coba kabeh waranggana ndongake Pak Margono kena, ndongake manten kena, ndongakne sing mirsani ya kena. Nganggo parikan caping gunung diwiwiti saka Mbak Lia Sundari, ya, Mbak. Ya. Tuku sego. Tuku sego. Lawuhe teri. Lawuhe teri. Pak Margono mugi tambah rejeki. Allahumma amin. Selanjutnya iki sing udel arep diurupne ya iki ayo. Mbak Trihastuti. Ayo. Kok ora sida murup Mbak udelmu, Pak? Akine keri ya. Ayo. Mau tak gendong jeblok. Ayo. Ya, Tik. Ayo. Celana ireng. Celana ireng. Lah kok suwek tengahe. Ya, lah ketok no. Lah ora apa-apa, aku seneng lho kan sing suwek tengah ngono. Oh. Biasanya ngentut kebablasan suwek akhirnya. Sak gedine yo. Ayo, koek. Ayo. Mugi. Alah. Mugi rahayu. Idul. Mugi Pakno. Mugi
tansah sehat awake, ayam tentrem sakeluargane, sehat sak terus-teruse. Hae. Ora nyambung, Pak. Sorry, Ora nyambung lho, Pak. Ora nyambung, obate keri deh. Oh, teko celana ireng teko Pak No. Ayo, ngono kuwi. Kok sik kene, sing penting kan Pak No wis disebut Pak No ngono to. Jadi kan masuk ora Lah kok masalah. hubungane karo celana ireng? Lah ya ora apa-apa. Paling Pak No niku katok ireng lho, kula ngerti lho. paling sampeyan ngerti wisan Pak No celanane suwek tengahe ngono to. Heeh. Pinter we. Ayo. Tik, aja ngisin-ngisini. Lek jenenge parikan sing padha karo jalur. Purwakanti. Lek eng ya eng, lek i ya i. Lah kan celana ireng. Nah, reng ya. Ayo. Ireng. Terus suwek tengahe. Heeh, mugine sitake mugine. Ayo. Terus Mugi Pak No sing ganteng. Oh iya. Ganteng. mugine tak pengen akeh ganti gantenge. Ayo. Dihitung Pak Yoyo. Kok Satu kata ganteng 50.000 lho. Ganteng. Nah, iya. Malah parahyangan. Ayo. Ganteng. Ayo. Terima kasih sampun nggih Pak Yoyo. Nggih. Lanjutane piye? Ono ganteng mah lho. Lagi to Pak Yoyo. Ya Ora kok lagi, moro rampung lagi. Pak No meleh to. Halo Pak No meleh Pak No. Oh ngaleh Pak Yoyo. Gila karo kowe. Iya. Mugi Pak No ganteng Ah. tansah kathah rezekine. Sehat sak teruse, ayam tentrem sak keluargane, akeh duwite. Hae. Bapak Ibu ngapunten niki rada ngeten Mas ya. Niku dalang rene sing gelem ngejak sing ngejak nggih kula tok niku. Kabeh diloni mboten. Rasane ya teng mriki tok. Kajenge nggih, penting urip. Ayo nggih. Ayo. Nggih. Ayo Bu Sukesi Rahayu sing bar wae anniversary. Apa ono jenenge? Ayo. Ulang tahun, Pak. Apa? Cara Ulang Inggrise. tahun. Cara Inggrise lho. Happy birthday. Kalau sing anniversary ngono lho. Anniversary. Oh, anniversary. Wah iya nggih. Bumu wis 48. Ning ambak 48 tambah nom malah. Nggih, kados tasih umur 18 Wah, tahun. polahe kaya gangsingan. Ayo. Loh, harus Pak Dalang. Nggih, Nyuwun no. sewu. Lah wau wonten hadise to. Ah, Wong iya. wedok iku saya tuwa ngendikane panjenengan wau. Nggih. Wajibe pancen kudu tawa mempercantik diri karo garwane wong lanang. Nggih. Biar rumah tangga itu selalu harmonis sampai nanti ada perkawinan ke 50 tahun perkawinan emas kaya Mbah Sukron Suwondo karo Ibu Suci Katiningsih. Amin. Mara tuaku, ya toh? Mula didongake Pak Margono karo Bu Sri, muga-muga besok ya iso perkawinan emas. Nggih. Ning apa nek emas rupane ireng ayo. Ayo. Ya Bu Kesi. Nggih, Mbak Tuti, sampean mirengke lho parikanku iki mau. Aja kaya ngono ku mau isin-isini tidak Pak Cahyo Bu Kesi kok parikane kaya ngono. Mang piye sik arepe kok mang. Dimirengke. Nggih. Ayo ting-tingan. Ana tronton Ana trantan, nggo momot cengkeh ngocengkeh. para penonton. Mugi-mugi rezekine akeh. Allahumma Amin. gandeng sing didongake iki penonton nggo Pak Piyai Nganjuk, Piyai Nyeni, Piyai Budaya. Ling amine ngangge budaya. Allahumma amin. Monggo sedaya para penonton sing kersa mugi-mugi tambah kathah rezekine. Ya. Allahumma amin. 1 2 3. Allahumma amin. Wah, Nganjuk. Kademen, Mbak. Ademen ya. Ning apik kok ketok kaya gumarenggeng. Ayo ngono kuwi. Selanjutnya ya Wanda Amara. Ayo. Lek dandan aja mekokok lho, Ndak. Nang kono meku kok mau ngene. Lek gawe celana dawa ora apa-apa kowe ora ngene ayo. Aku lagi re astagfirullahaladzim. Ayo. Mula Pak Basuki wirawiri ae. Pak Basuki ayo. Menyang Jaten Wah, ben kuwi. Ayo. tuku mangan
Mas Mbak temanten mugi enggal pikantuk momongan. Bapak Bu, Allah. Jos, nggih, Mbak Munasiroh ingkang nembe kemawon mandhap mesin. Ayo. Bayi, ayo. Hujan rintik-rintik. Hujan rintik-rintik. Terus ngeloni bojone. Apa kena dinggo pisan? Ayo. Putri Hastutik. Ayo. Tuti Renawati. Bu Siti to, Pak? Bu Siti nggih, Bu. Bu Siti. Sing ibu ya garwane Pak Margono Sri Dwi Astuti. Bu Dwi Astuti. Nah. Muga-muga kathah rejekine. Allahumma amin. Ayo. Ya Bir. Ayo ya iyo. Benakne anten. Antene sapa? Anten iki lho Pak, anten TV iki lho. Oh iya. Apa to Pak? Benakne anten. Lho, bapak-bapak sing duwe anten langsung didekepi lho ayo. Kula dibenakne Birgita Ciloko ayo. Ya niki jawabane Pak. Piye? Terus diopahi timun. Timune bungkek jare ayo. Mas Mbak manten mugi guyub rukun. Allahumma amin. Ngapunten sinden kula sing kucluk loro bae. Ayo. Ayo nong, golek dhuwit oh ngapa-ngop bae ora. Ayo, mumung ditunggoni karo Mas Nanang lho. Iya. Bestimu. Sampean karo Mas Nanang, Mbak Birgita karo Arif Lumer. Ayo. Yo. Ayo. Senyum pek soden. Jadi ndak ini? Jadi. Ayo. Pakai pelumas. Apa kuwi? Pelumas, Pak. Ini nanti terusannya nih loh. Warnanya ireng. Tiga apa, Oli. Wingga? Pelumas warnanya ireng. Oli kan? Ya mbok. Gak Oli lek sik anyar ora ireng rupane, ijo utawa kuning. Lah lek ditap lagi ireng. Lah itu sing tak maksud ya oli tap-tapan iku, Pak. Oh, seneng kamu sing tak tapan ya. Isto, Pak, iki parian loh jadi. Ayo, Yudae ngetap ae, ayo. Ayo, Yudae bayangne Winong ae. Kaya Mbah Wir lho, bayangne Bunga Tirah. Bayangne le nembang. Oh, nembang kok ya ora. Ayo balenono, nah, piye. Pakai pelumas. Heeh. Warnane ireng. Terus? Muga Mbak Siti dan Mas Elias salami nyotan sah langgeng. Allahumma amin. Tapi Pak akhirnya. Ora biasa. Ayo, yo Ken, awakmu Ken urung dhewe. Kula to, Pak? Yo no. Kula nggih to? Oh iya. Kadang kula mboten mikir. Wes pokoke sak uni-unimu aku percaya apik. Ayo. Sikil nano. Apa kuwi? Sikil nano. Keduren. Nano. Sikil nano. Si. Ting-tingane, Pak. Sikil nano. Penonton ora penak rupane ireng. Lah ya, sikil putih mlunyus ngene kok ireng. Iki keselen, Pak, ceritane, kekeselen. Heeh, percaya nduk seminggu ra mulih. Ayo. Bapak seminggu yo ora lunga. Ayo. Berarti prai ning omah. Rai. Cuk. Rasane keju. Rasane keju. Pak sinten? Pak Margono. Pak Margono. Niki nyuwun sangu. Lah wis dikalungi mau no. Kirang ya, Pak?
Lah kek mau piro? Kok hitung ora? 50-an it 400. Terus 5.000-ne 3 berarti 6. 5.000-ne paling nggih sekitar 1 juta mboten jangkep. Dijangkepi nggih Pak nggih? Ora ngono kuwi. Kuwi tandha tresna wis diparingi tiratane. Iya Pak, disyukuri Pak. Ah, ngono kuwi disyukuri. Nggih, diwehi yo ditampani, lek mboten yo dinteni. Diparingi alhamdulillah ora yo masalah ngono lho. Ya kan? Panas hutan panas aling-aling caping gunung. Salah ngene salah rewel ngene salah ngono salah rewel. Lah ngono kuwi. Pilingke karo kanca-kanca. Iki nduk akeh penggemare jenengan karo penggemare Bu Kesi. Nggih. Caksi lover kuwi ana sing saka Pati, malah admine Caksi Mbak Kiki saka nggih. Ngerti? Sudah. Oh iya. Kuwi guru kuwi. Kuwi calon kepala sekolah parandene mergo tresna karo budaya direwangi Kopati rene. Mbiyen ki nate dodol bakso ning Jakarta ning Rapayu kae. Lek bakso Solo ki asli Solo laris. Lah bakso asli Pati, Rapayu. Iya renek daginge Pak, kasih tok Pak. Terus kabeh ana sing saka Mbak Nadia ki kok Blitar, saka Malang ana sing adoh saka Klaten direwangi nginep ning hotel. Ayo ngarep anu kae. Terminal. Lan sanes-sanesipun ayo. Bu Sri Surabaya lho kaya ngono kuwi iki Caksi. Nggih niki nggih enten Mbak Eka niki. Niki nggih saking tebih. Pundi? Niki. Pundi Mbak jenengan? Niki. Niki yo. Iki Caksi apa Sanidi? Niki sakmenika Caksi, Pak. Ning asline? Sing wingi asisten kula. Oh. Asistene. Oh Sanidi lek Caksi. Saking Pak niku nggih. Nggih lek Caksi iki Cahya Kuntadi Kesi, lek Sanidi kan sahabat Niken Salindri. Tuh. Sanidi sahabat Niken Kuntadi ya ya. Ayo. Iki lho. Melok ae. Ayo setuju ra weh? Mboten. Oh asem. Iki ana sing ngersake malah Pak Margono pribadi ngersake iki lho. Napa Pak? Mekarlah aku urung tau ngerti. Ah, kula nggih dereng nate semerep. Ah, aja ngono kuwi to. Ah, ngono tak ambung lho kuwi malah. Kanca-kanca karawitan pripun? Dereng, Pak, dereng saged. Mboten sios. Oh, mboten sios. Pak Margono dawuh mboten sios. Nggih. Iya, karena ini bukan acara PSHT, Pak. Oh, niku lagu anu to. Iya, itu lagunya PSHT. Oh, nggih, siap. Terima kasih. Lintune mawon. Nggih. Banyuwangen, Nduk. Siap. Ana sing ngersake mau, apa mau? Gerajakan Banyuwangi. Di bawani mboten, Pak? Yo komplit no, dicucukne no. Ayo sak bawane pisan no. Ayo. Nggih. Niken. Niken. Mambiat Ambekan entek. Ambekan entek ra apa-apa penting duit rantek kan. Amin. Iya. Suarane gendeng belan kendang terus suling terus mari ngono rebab
Kender main. Ben enggak siter main. Nggih. Gambang main. Oh iya, main. Main Benang main. Apa wae kendang? Kendang, kender, rebab, siter, suling, gambang. Oh iya. Oke, siap. Iya. Benang main, Pak. Main piye menang? Ayo dijak remi arepe ayo. Yo, siap. Yo. Suwarane Oh. gendeng belan Ayo Pak, jenengan nggih main Pak. Aku kon ngopo? Aja men udat-udut ae, main. Mainku piye? Iki wayange digerakne. Belanjangan. Oh iya. Ngono lho Pak. Yo. Gerak. Iya Pak. Ayo. Kene ngemat nih bawahmu malah kon gerak. Oke, siap. Ayo. Pianyu wangi. Ayo Pak. Oh iya lali aku. Kok kuwi to? Landi. Ya limbuke. Oh limbuke ya wis. Limbuke lek udo ngene iki lho, Nduk. Ayo. Masa to Pak? Ngene iki nggih. Apakah itu bukan kuyang? Apakah kuyang? Itu kuyang, itu namanya kuyang. Bukan. Ini namanya Trihasuti Retnowati. Iki lho udele murup iki lho. Iya. Oke, siap. Yuk. Nah gitu, jadi tuh bawahnya ada kreasi-kreasinya gitu Pak. Wah, ya pegel kabeh aku carane. Wis perang bareng. Lagi iki enek limbuk koprol. Manuk niken pokoke. Ayo. Justice. Justice no. Bala
Saut apa nih? Gumbel yaring lo kan ngomong ngono to, Pak. Terus aku? Nggih ngomong gumbel yaring ngono. Oh iya. Wis sik, Ndang. Gumbel yaring. Gumel yaring. Sip. Sip. Taman. Taman. Gak usah disaut, Mas. Ora to, ya wis tak rokok lek ngono. Iya. Tembang menika ugi kula aturaken lah sing kerep nanggap niki niki. Sinten, Pak? Pak Siswantoro. Ngendi? Mbah Sis, Gunung Mbah Sis. Botak. Betul, Gunung Botak. Iya. Wis tukul nduk saiki ya. Saka Bulusari Tarokan kalian Mbak Yu sapa buke sih? Mbak Yu Nyamini nggih sugeng laras Pak Sis kali Yu Nyamini sugeng midhangetaken menika putu jenengan Niken Salindri sing nembang. Pengen istirahat sih nduk wah abis keringet kaya ngono pisan wah. Sak trepe yen larang regane pancen ya kaya ngono fisike. Ha iya. Sijingkas iki ben gendi anu Mbak Yumu kuwi si Mbak Birgita karo Mbak Winong. Apa kuwi Lewung? Pamundhut saking tuan rumah. Mbah Wo mene diaturake. Ya nang, ya Bir golek dhuwit. Engko digarap jaranan. Ya, ben ditata karo kanca-kanca. Monggo dipun aturaken lajeng kemawon Lewung dados. Yo. Lah, yo. Roko. Jaranan Turangga budaya. Inong Nawangse bersama jaranan Turangga Kuda. Dobel telu lah. Triple. Nduk, ya perkara Kusuma Wijaya dan lain sebagainya engko diaturke nggen gara-gara insyaallah iki ya genduk niken ya ngenteni nganti gara-gara. Ayo, mung dheke paling cedhek dhewe ka omah. Rerakit mbacutne gelar cerita, monggo tak dherekake.